Aduh, aku yang gondok cah tak ceritani cah. Aku itu semalam ditelepon adikku. Gara-gara video kemarin itu, Mas aku pengen ke Jepang gitu kan. Lah, ya tak entar jangan dulu aku gitu. Tak tanyain bosku sih aku gitu. Lah aku tadi telepon bosku. Terus ketemuan sama bosku. Bos, apa Win? Adikku pengen ke Jepang, Bos. Lah, kenapa Win? Pengen ke sini. Orang di sini nggak ada kerjaan dia gitu kan. Lah kalau nggak ada kerjaan aku tak yang keluar bos. Ben adikku sing mlebu. Ku aja metu awi mbah karepem kono wong pekok trae. Lebok-lebokno dhewe kono urus-urusan dhewe. Wong ngambek bosku. Tapi alhamdulillah ususe dawa rondo oleh adikku mlebu. Tapi yo adikku tak kon sinau basa Jepang sik ben iso, ben ora ngangelno aku nek kene. Nek iso basa Jepang kan maksudnya iso padu karo bose nek diamuk iso balik padu. Mosok engko nek dipadoni bose curhat karo aku. Aku ngesel madoni kok. Ya, nek iso basa Jepang insyaallah muga ndang tak uruse bidang rene. Engko nganu, adikku nek tekan kene biar duel buat video sama aku ya. Engko dadi dukung bareng-bareng ya. Wis seneng aku tak ngomprese. Assalamualaikum.